Allahu Akbar. Rasa keploki rong karuan penak terus iki. Angkatan pertama tok gayane ngono. Ayo terus. Ayo terus. Mboten kiyat. Lu angkatane mau sak mono kok. Ayo jal, ayo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Purun mboten? Nggih purun. Nah, iki tak kekno sampean karo iki, voucher umroh iki. Misale kok mbayare iki misale 20 juta, berarti sampean kari mbayar 20 juta. Info utang, Cak. Boso halus, lha ning isor mau kok bengok-bengok meng sapa? Hah? Ngopo kok bengok-bengok? Pengen sarung kali sangu, Yai. Lah sampean budal ngaji ki tujuane mek pengen sarung karo sangu tok. Nggih, kepanggih jenengan kalian. Alasan. Estu, Yai. Emang kamu kenal aku mulai kapan? Mulai nggih. Dang. Kapan? Supe. Wis tau nekani pengajianku ping pira? Gede, soale mondok. Mondok. Nggih. Mondok ten pundi sampean? Ten Panggang. Panggang iki pundi? Panggang kota. Sampai saniki tasik mondok. Alhamdulillah tase ya. Ya Allah, muga-muga kiai ini kuat. Muga-muga kiai ini kuat. Lagi mondoknya kaya ini, dah ini ramondok kaya apa. Apa-apa, lagi contoh ini, semangat ngaji. Saya sekolah. Mpun boten, sekolah boten tutup, lajeng bodamel kali mondok. Oh sekolah boten tutup? Iya. Ngapa kok boten tutup? Nganu, boten kerasan. Boten kerasan sekolah. Ya Allah ya Karim. Uteke ora tekan, uteke ora tekan. Ya wis. Tapi nek mondok kerasan ya iki. Nek mondok kerasane glimbang-glimbung tok nang gone pondok. Wis Alfiah apa urung ngajine? Alhamdulillah mantun Alfiah. Khatam. Alhamdulillah iki. Yo tenan. Ngene ndah iki khatam Alfiah. Tapi ya mbah paham mbah ora. Alfiyahi kabeh ana pirang nadom? 1002 nadom. Apal. Rien apal. Nah saiki. Saniki nggih. Lumayan. Tes, ayo bab hal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhalwasu. Wasfun fudlatun muntasibu fi hali mufradin kafar dan adhabu. Ya wes, si tok aeng kene tak terusno mesti ping pletot. Kersane sangune kathah ya. Allah gayamu, gayamu. Kersane sangune kathah. Pikiye ngajine kita apa, Bu? Kala wingi mantun hatamuin. Wis katam wa tul muin. Nggih. Saiki wis katam mawon, tapi nek paham nggih mboten. Ya wis angel ya iki. Hah? Angel. Penak kuwi ya mangan kuwi penak. Bapak gak ngono dadi kiai kabeh wong e. Rumang samu. Yo ngono kuwi angel rekoso sinau kuwi. Mulane wong-wong iki karek penake tok wis mateng karek ngelek. Ora ngrasakno sing goleki angel e ra karowan urung tirakate Rialdoe. Ngrungok wong sak mene kae lho diomongi nang iso ngrungokno kabeh rumangsamu lawaran lan lanan ngono. Iki nek ra ning tirakate ra ning riyadhe rang ira dirungokno wong rumangsamu. Sing angel ngono kuwine. Mulane ya angel. Larang pengen murah ya bojomu kon ceramah. Ngeyel ae kok. Sing lek trimo maca kitab ae akeh wong iso trimo maca kitab. Tapi golek mandine ngono sing angel e. Rumangsamu iki. Iki rewel e wong kuwi. Ket gek mang kuwi mbeweli ae ket gek mang kuwi.
Wis, ning tak paringi sarung. Ini sarungnya apik sarungnya, sarungnya cap apa? Mangga. Yo yo tenang. Pelem ya. Ah iya, daleme ndi sampean? Kula kopen. Omahmu tok sing kopen kowe ra patek kopen. Mboten nate diopeni kula kok. Mulane terus minggat kuwi. Nggih. Bener minggat nanggone pondok. Wis to mbok piye-piye nek nang pondok iki tetep barokah. Amin. Ngono, mbok piye-piye nek nang pondok tetep barokah. Alhamdulillah. Wi, bulekmu iki. Senes. Kok ketoke merjuangno dirimu. Nggih, ampun. Tak paringi iki. Wis gak usah tak kongkon apa-apa, arep tak kongkon adzan ya ora iso. Lho, multifungsi ya insyaallah. Kowe multifungsi. Nggih, nyupir jenengan nggih saged to. Napa? Nyupir. Mah aku ndek supir model ngene iki. Lah yo supir model ngene iki lagi 10 meter wis beliut mesti urusane. Mah aku supir yang delok-delok tak delok potongane. Sing ngene iki ra patek ikhlas, ra patek ikhlas. Potongane kula ngeten lho. Ya yo ngerti potonganmu ngene iki engko yo. Potonganmu ngene iki engko nek tak kokon ngisi kartu tol susuke ra ngarah bali. Biaya operasional perut ya. Ya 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 wis paham aku paham. Ya. Tak paringi sarung. Selawatan to. Saget-sagetan mboten saget temen. Ya wis nek gak iso ya wis ra usah timbangan ngisin-ngisine wong. Nggih nek purun ditambahi sangu nggih purun selawatan. Azan wae wis. Tarhim tarhim tarhim. Mboten apal. Kulo subuh telat terus ya. Lah sing apal apa sing apal? Kirangan. Lah sane jenengan mawon. Azan ae wis azan ae azan. Kedhik mawon. Heeh, jan kedhik mawon, jal. Rasa ngadeg ra apa-apa. Dhuwurmu tolang-tolang. Pun deg-degan ae. Heeh, jal, suaramu cengker-cengker bantere ngono nggo azan kudu penak. Ayo, Ndang. Nek mbok nek elek pripun? Nek elek tak jongkrokne. Undang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rasah keploki rong karuan penak terus iki. Angkatan pertama tok gayane ngono. Ayo terus. Mboten kiyat. Lu angkatane mau sakmono kok. Ayo jal, ayo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya terus. Terus. Iki lagi 50.000 kuwi. Asyhadu an la asyhadu an la ilaha illallah. Ya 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 multifungsi tenan niki. Nah niki kena nggo fungsi sumpele got bareng kena. Ayo mana ayo. Ayo toh ngelak ya. Nah, gini. Tak combore sik. Ponari sweat. Bismillahirrahmanirrahim. Saya ngelak. Lumayan. Terus. Dugi pun diwa. Asyhadu an la ilaha illallah yang kedua. Ngapalno sih? Kok ngapalno lagune to? Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha
Cuk tak dadekno tukang adzan nggone Masjid Ka'bah kae. Cocok Pak Haji Manto ya. Nah, tak daftarno sok. Wis bayarane cocok ta kowe. Astagfirullahalazim. Bayarane cocok to ra ki lho wong enak kene iki lho. Wis di alus sik suarane. Urung-urung kok bayaran. Aku ceramah gek biyen bayarane ya saiki. Kathah ya. Biyen niku. Ayo jal saiki ayo. Syahadu anna Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah ya wes iki sing mburi. Ayo. Berat ya. Hah? Berat. Enggak kuat-kuat. Tak jejeli manggis gua kuat. Selak ya. Ayo, 1, 2, 3. Hai. Allah kurang. Hai. Anas. Ayo ngono kuwi ayo. Hai. Anas salat. Ngarep se kebablas ya ngono lho sing ngarep se ayo sing ngarep se pripun wong ai ai lah rasa kluruk ngelak ngelak ngombe ne ai supaya lagunya nah ngoten nah ngoten ayo balik nih ayo hai ayo isen mula. Wes ket gek mengko lagi ngomong saiki isine. Ayo. Hai. Hai. Kedua, ayo. Aku sampai tak wangi meruntus kaya ngene. Ayo. Hai. Ayo, 1, 2, 3, ayo. Hai. Mboten kiat ya. Kuat-kuat. Tarik nafase. Iki lho wis apa nglirik sampean didadekno tukang adzan kok. Ngloro kula, Pak. Ayo. Hai. Assalamualaikum. Nah, ya saiki hayya 'alal falah sing munggah ngangkat. Aduh, ngene iki ya. Ora dikei dhuwit nek ora kuat. Aduh. Ya. Hai ala falah. Mboten kiyan ya. Mpun kesel. Dewa bengok-bengok luwak wae mpun kesel. Salahe rumangsamu. Ayo. Hai ayo 1, 2, 3 ayo
ngombe neh. Ayo to, nek kurang iki sak eneng neh. Ayo. Ayo. Hai al-falah. Alah mbok ndekno nadane rumangsamu aku ora ngerti mbok colong ayo. Hai. Ngono ayo. Mboten liyar ya. Kuat kuat kok. Karek sakmono karek hay al-falah tok kok. Ayo. Iki malah kursus azan iki. Ayo ndang. Hai. Al-falah. Mboten Pak Haji, niki mancane nadane ketinggian dikit. Misalnya dia nadanya direndahkan setengah not saja, enak iki nadane. Cuma memang dia ketinggian nadane, gak kuat. Kesemangaten. Semangat apa? Angsal sangu. Sing apa ngekei sangu ya sapa? Jenengan. Genah meneh. Tak kei iki. Alhamdulillah. Wis go mulai. Umroh, Mak. Iki duwe cah yatim iki. Duwe cah cang aku ora wani ngelongi nek ngene iki. Ngawur duwe pondok. Ana rekeninge khusus iki wae cah-cah. Nyuwun piyambak kalih Pak Kaji mantol. Karowan, karowan yang ngono aku jelas dikei nek terus njaluk dhewe ngono ya mesti dikei. Dikei. Ya wis. Ya wis medhon sangone dereng. Ih, njaluk mburimu ki nggo dhuwur. Iki lho, iki Pak Kaji sing duwe Masjid Ka'bah. Engko sampean azane perbaiki sik. Sampean belajar azan sing tenanan. Engko tak daftarno dadi muadzin nggone dadi muadzin nggone Masjid Ka'bah. Iya, sampean arep voucher umroh ora? Nggih, purun. Tapi mboten tidak bisa diuangkan. Nggih. Nek sampean berangkat umroh lewat PT Sutratur Hidayah, sampean oleh kortingan. Tak kinten gratis. Gundulmu. Ngono tok gratis. Kamu nanti kalau udah punya jasa, misalnya kamu hafal Quran, lomba menang, dapat hadiah. Nate. Mpun nate. Nate apa? Lomba. Lomba apa? Nopo ya. Lomba nopo? Pidato. Pidato? Nge. Bahasa Arab? Nge bahasa Arab, nge bahasa Indonesia. Menang? Nge. Menang napa mboten? Nggih menang. Juara pinten? Nate provinsi juara kali. Pesertane mek loro. Mboten sak provinsi kok yai. Jajal saiki praktekno sak. Wah, supe. Kowe pidato bahasa apa kowe juara dua provinsi ini? Bahasa Arab. Bahasa Arab. Jajal saiki iki ae, jajal. Yo. Kedhik mawon. Nggih, kedhik mawon. Disangoni meleh ta. Iya, iya tak sangoni. Assalamualaikum ayo. Langsung jujuk mawon ampun. Ya wis gak apa-apa langsung jujuk. Ya. Isin ya. Riyen pastese alit to. Oh nek sik alit kae pinter saiki mundak duwe mundak goblok ngono mundak pinter. Temanku kok iso. Teman ki asline bener multi talenta apa-apa iso tenan nek gelem diasah bakate. Nggih. Nggih. Tahu lomba pidato menang. Nggih. Lah iya wis duwe modal sampean karek nerusno sampe nek. Nerusake jenengan. Moh. Penerusku ya kudu luwih apik teko aku. Nek sampean sanggup luwih apik bangga aku. Seneng aku lek anak generasi model ngene-ngene iki. Maksudnya ra patek duwe isin. Lha iki modal kudu ngene iki kudu kuat. Rumangsamu. Gelem ora voucher umroh? Nggih purun. Iki voucher umroh masing-masing senilai 2 juta. Nek sampean gelem gawe iki, sampean daftar umroh lewat PT Sutra, sampean oleh kortingan petang juta. Purun mboten? Ya purun. Nah, iki tak kekno sampean karo iki, voucher umroh iki. Misale kok mbayare iki misale 20 juta, berarti sampean kari mbayar 21 juta. Info utang, Cak. Utangnya gampang sih, mbok jagakno nggo nglunasi apa sik kok info utang.
Ya niki. Tak paringi. Purun mboten? Purun ya. Nggih niki. Ya Allah. Niki 4 juta iki nominale. Utawa misale sampean bayar utuh, bayare 20 juta. Kan sing 4 juta iki kena gesang. Ngono lho. Tak paringi loro. Niki saestu ya. Hah? Saestu. Saestu. Niki engko daftare nang gone PT Sutratur Hidayah cabang Jepara. Iki lho sing ngurus iki lho Pak, Pak Kaji Sururi iki lho. Pundi? Niki wong wis. Nah, sing bose, sing bose sing duwe sutra kuwi sing lemu ngguri kuwi lho. Nah, kuwi Pak Kaji Subur. Kuwi, kono nang Salim kono njaluk duwe. Adzanmu kaya Mekah soalnya. Yeah. Nang Salim Pak Kaji Subur sik, engko dikeki duwe engko ndang. Nah, wis. Lah ngono. Rasa hisen. No, no, iki aku ngekek 4 juta iki wis ana. Niki keng Pak Kaji ya. Ya wis, tak kei, pocoah. Kagum tumbas kitab lho ya, ajeng posonan ya. Pira regane kitabe? Nggih, nek kathah nggih mboten napa-napa. Damel sahur. Wene. Aku nukokno kitab cah pondok ini meh 100 juta lebih. Kulo mboten kato. Nuwe ra ana pondokku kok ana pondokku tak gratisi butuh ngaji kitab apa wae. Sekali ngaji nu 100 juta lebih tuku kitab tok. Iki ya urung tak bayari sik. Yakin urung tak bayari. Tek piro ya 100 piro? Ya dereng tak bayari, aku ki mau ngulo wis ditagih karo. Atau seket. Nggih. Kurang. Terus suwun. Biasane nggih kalih atau seket to ya kitabe. Lho wong ngadzan ora tutuk kok kalih atau seket. Ini diitung tekan sarunge kuwi kok ya. Nggih. Bapak dereng sarunge ya. Bapak. Kowe kok iso golekno pakmu barang ngono. Ya komat saiki, komat kaya Mekah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alash shalati, hayya 'alal falah. Qad qamatish shalatu, qad qamatish shalah. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Hey, seorang tak kayak sarung neh. Nembe mireng niki ya. Medina. Komat masjid Mambak mawon. Hey, ya wes. Komat masjid Mambak. Ya wes, condang. Ngendang. Mayol. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alash shalah, hayya 'alal falah. Wa qamatish shalah, wa qamatish shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Nah, wes lumayan penak. Tapi kowe gak patek ngerti kok tekan mati salat kenapa lah maca te. Kersane kuat. Ya gak kersane kuat, asline ya ora roh kalimate. Mbok tutup-tutupi ae. Wes enak wes. So kamu udah punya vokal, tinggal vokalnya kasih power, udah keren. Keren. Ini gak apa-apa tak tambahin sarung. Nah terus suwun ya. Bar iki trembahmu mbok jaluk opisan. Bae. Nggih, bae. Tuku. Ngono. Iki ndang iki nyo loro wis. Kowe ngombene loro, sarunge loro. Nggih. Iki vouchere loro. Nggih wis bejo wisan iki lha sampeyan iki kae. Terus suwun ya. Aja sangingane kowe bondo bengak-bengok teko kono ora ngerah tak celok kae.
Apa nih? Nyuwun foto. Moh. Woi, sama nih mboten usah foto ki wis mlebu nang gone YouTube. Zoom, Mas, zoom. Di zoom. Zoom ketokno untune. Untune kula. Lah iya mangkane katik njaluk di zoom bareng. Wis, sampun. Tak dudone make. Make sampean wis ngerti. Make kula ten griya. Lah nggih, iki engko seneng bapake wis oleh sarung. Ketekno bapake tenan yo. Estu. Nggih, mpun. Endang mboten. Nggih. Matur suwun ya, Ai. Nggih, sami-sami. Wis, nang balik nang pondok. Alah gayamu lho. Acting. Makanya jangan pernah melihat orang dari tampilan luarnya. Lha kok iso liwat kono ki le? Lha iki tampilane kaya ngono ternyata ya suarane keren ya kuwi. Alfiah ya apal kuwi. Tenan kuwi, gak rugi ngepek mantu kuwi. Insyaallah ra suwe entek donyamu. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor kali sing pinter syukur, nggih. Syukur niku nrimo, nggih Bu nggih. Nah, kula sampean kurang nrimo niku mergo kula sampean belum betul-betul bisa menghayati raditu billahi robba. Ya Allah Gusti, kula ridho panjenengan dados pangeran. Yakin. Lah nek sampean ngomong ngono, Gusti Allah yang jawab. Ya. Aku ya ridho dadi pangeranmu. Aku ya seneng karo seliramu. Kowe sampean nek wis nampa tenanan ora bakal melanggar. Urip niki ora bakal melanggar. Mergo sampean yakin nek perintahe Gusti Allah kuwi ndadekke mulya. Yakin nek larangane Gusti Allah kuwi ndadekke asor, ndadekke ino. Mula ora bakal wani melanggar. Halo. Jenengan yakin mboten nek salat jamaah niku fadilahe kathah? Yakin mboten jenengan nek salat jamaah niku ganjarane 27 derajat? Lah jenengan salate ya jamaah terus. Nek wayah subuh kae no masjid mambak kene iki ngapunten akeh ndi wonge karo cagake? Lho ngopo kok berarti sampean ora yakin? Nek yakin mesti mangkat sampean. Yakin mboten? Nek sholat dalu, sholat tahajud niku ngangkat derajat sampean donya akhirat. Yakin mboten? Jangan ke sampean lek tangi dalu ngono kae ya sholat tong nguyoh tok. Halo. Bu. Bu. Ngertos mboten nek ngrasani niku ngelebur ibadah, amal ibadah 70 tahun tek gara-gara ngrasani. Ngertos napa mboten? Ngertos napa mboten? Zaman kita sik nate ngrasani. Ngertos mboten nek ngrasane niku dosa. Ngertos mboten nek ngrasane niku marake mlebu neraka. Jenengan kita sik nate ngrasani. Khilaf kok bendino. Mergo sampean ora yakin, nek yakin ora wani melanggar. Kula sering damel contoh ngeten. Sale yo. Ana kabel listrik sak jempol sikil, keling-keling nang udo ora bungkusan. Pinggir ana tulisane abang, awas bahaya, tegangan tinggi. Saman pas mandinge kono. Terus ana wong sugih, nggo dhuwit iso sak koper, isine 20 bendel. Sak bendel 10 juta, total 200 juta. Dibukakno sampean terus sampean diomongi, "Dik, arep dhuwit, Dik." "Purun, Pak?" "Sampean nek gelem ngemut kabel kuwi, Dik." Wis sak mutan tak kei sak bendel 10 juta. Ngemut ping 5. 5 bendel 50 juta. Ngemut ping 10, 10 bendel 100 juta. Ngemut ping 20, iki ana 20 bendel 200 juta. Pek kabeh. Mbok terusno olehmu ngemut, aku mulih njukuk dhuwit neh. Wani ngemut apa mboten sampean? Kena apa? Mbledos wetengmu kok. Mergo sampean yakin nek kuwi bahaya. Lho sampean iki wis ngerti kok, awas bahaya, tegangan tinggi. Rawani sampean. Lah saiki sampean ngerti, awas neraka ngomeli bojo. Ngoten niku sampean nggih tasik nate ngomeli bojo? Hah?
Bendino, kowe berarti padha karo sampean ngerti ana kabel listrik kuda tulisane awas tegangan tinggi mbok emut. Diomong iki kok. Ayo sing pinter syukur dateng ngarsanipun Gusti. Bu, wong niku nek pinter syukur nerima niku padha karo setuju tatanane Gusti. Rungokno to sayang. Wong ra gelem syukuri padha karo ora setuju tatanane Gusti. Ayo uripe sampean akeh nek syukur apa akeh nek kufur? Akeh nek nerima apa akeh nek ngersula? Akeh nek nyukuri nikmat apa akeh nek sambat? Wong ndika iki kampunge apa to jenenge? Wong Mambak iki modele sering ora setuju karo Gusti Allah. Esok ora setuju, awan ra setuju, bengi ra setuju. Lho nggih kok. Lho, kok wis bengi. Iki kan padha karo ora setuju karo tatanane Allah sama. Wong krungu adzan ya ngono. Yah mene kok wis adzan iki jam pira to ya ya. Kowe ra setuju karo Gusti Allah sampean udan meneh. Kowe sampean ora setuju karo tatanane Gusti. Apa cah panas kok kaya ngene meletek-meletek ondas. Kowe padha karo ora setuju tatanane Gusti. Wes saiki rungokno digawe melarat setuju ditakdir sugih jawab duwe sithik dikeki duwe akeh sing banter apa yo dagang bati dagang rugi kok iso ora setuju iki lho setuju kabeh baleni bisnis bati setuju bisnis rugi lah ngono anak cerdas anak dedel setuju Gusti Allah sing ngatur kok banter ibu bojo duwe akeh bojo ra gablek duwe bapak-bapak sing banter bojomu ayu nurut bojomu elek loro-loronen gering-geringen kok iso gua iso apa meneh gua wong sampean ngono modele wong iku ya engko nek wis iso setuju karo tatanane Gusti Allah ora ana urip ora penak ora ana hidup adanya cuma dua seneng karo seneng banget ben nek wong liya kae uripe seneng karo susah tapi bagi kita itu ndak berlaku. Bagi kita hidup itu ada dua, enak sama enak banget, seneng sama seneng banget. Cocok mboten? Es nomor telu, setengah sewelas, aku arep pindah. Perkara mau lo kesuwen, aku ngomong, waya iki setengah songo paling lambat aku sudah naik. Lha niki wau jam songo lagi munggah, perkara ning jero rumang sama apa? Pota-poto. Nah aku sampai apa ngemplok durane ora kolu. Nah anggere akeh ape nyekel ngene njaluk foto, ape tak cekel njaluk foto. Lah aku dilerekne iki kon mangan apa kon foto aku. Jian tenan kok ae. Ayo sapa maneh sing nyuwun. Nah, kamu berani sarung. Ayo sini kamu. Ayo kene. Kene ne, kene. Sik iki sik iki anake bose iki. Ayo kene. Nah. Ayo salam sik nggon jamaah. Assalamualaikum. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki anaknya Kang Manto tenan tora iki. Bocah yang ganteng delokane kaya ngono iki. Kamu namanya siapa, anak? Sultan. Sultan, sekolahnya kelas berapa? 3. Kelas 3. SD apa MI? SD. SD. Kamu ngajinya Quran sudah sampai jilid berapa? 3. Sudah jilid 3. Padahal bapakmu enggak bisa baca Quran. Nanti kamu hafal Quran ya? Ya. Bener? Ya. Nanti kalau sudah lulus SD melanjutkan kemana? Enggak tahu. Duh, pengen mondok enggak kamu? Pengen. Tenang? Ya. Pengen ngapal Quran? Ya. Pengen jadi anak soli? Ya. Pinter. Kalau besar cita-citanya pengen jadi apa? Ayo. Enggak tahu. Duh, pengen kayak bapakmu pernah bakul kayu? Ya. Penting sugih. Lah nek iki ketara anake Manto tenan nek iki. Sing penting sugih wis ketara nek iki anake Manto. Dadi apa-apa ndas sing penting sugih ngono. Heh?
Dadi wong sugih iki penak to piye, Nong? Penak. Penake apa, Jal? Ayo. Jalan-jalan terus. Berarti bapakmu jalan-jalan terus. So nek dadi wong sugih aja pelit ya, lomo ya. Ya. Tenan. Tenan. Nggih, njajal saiki. Sampeyan ngaji Quran sakti. Ayo, sing sampeyan hafal surat apa ayo. Auzubillah dulu. Berani enggak? Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu binas malikin nasilain nasmizari aswaatil nas ala dewa sesuai sedurin nas minal jinnati wan nas. Aja cepet-cepet. Eh isin karo bapakmu. Bapakmu jenenge sapa asline? Asline. Bapakmu lo asline sapa namanya? Gayane. Bapakmu bagus ora? Nggih. Ngono iki bagus. Insyaallah pinter kamu. Eh cita-citane apa? Sing penting sugih. Saman kok ngacungi apa tampil apa, Jal? Selawatan. Selawatan. Jajal anake Gus Manto selawatane piye? Ayo, selawatan. Selawat apa, Nak? Matelin. Hah? Selawat apa? Matelin. Eh, ayo, bentar ayo. Arep-arep piye? Selawat sing apa ndi? Sing selawat sing ndi? Hah? Selawat apa? Matelin. Ngatelin apa to, Nang? Aku lali. Aku kok ora cetok. Selawat sing piye sampean? Eh, Cul, Jajal, tengah-tengahe waca sampean sing eling. Piye? Hah? Sing ndi selawat sing ndi sampean? Hah? Jare ape tampil? Allahumma sholli kuwi. Ayo jajal ayo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asyhadu an la ilaha illallah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ashghini al-zalimin bil-zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi. Tepuk tangan. Iki sampean insyaallah ora apik ora kaya Pak Aneh. Kamu anak saleh kamu nak ya. Top kamu. Eh. Kamu leh manggil bapak apa ayah? Papa. Hah? Papa. Papa. Ngono iki diceluk papa. Ayo bilang papa. Papa, Abah kasih duit sing akeh. Ngono bilangi bapakmu. Papa. Abah ngasih duit sing akeh. Kayak Abah paringi duit sing akeh pamu. Kandhani bapakmu. Wes. Urung krungu kuwi. Krungu. Nggih, krungu. Saman sok kaya papa ya lomane ya. Aja pelit nek sugih, nggih. Nggih. Tenan yo. Ya. Wes. Nyuwun sarung melen apa mboten? Nyuwun. Saman enggak ada hadiah to mboten? Enggak ada. Enggak ada hadiah. Tapi enggak. Enggak apa? Anake. Hah? Anake papa. Anake papa. Kan. Bojo iku anake. Piye-piye? Anake papa piye? Anake papa. Heeh, terus? Le bojo bar ku anake neh. Oh, alah. Anake papa duwe bojo baru anake neh. Tapi kuwi kan adine sampeyan to, Nak. Nggih to? Le, sapa jenenge adine sampeyan? Panggilane? Saka. Saka. Sampeyan sayang sayang ora karo adine? Mbok. Sayang wong adine kuwi ya anake papa kok. Apa tambah gak eruh? Sapa jenenge ibumu sing anyar kuwi? Enggak. Jere duwe bojo baru. Enggak, Mas.
maksudnya de anak. Kan de anak iku de bojo. Bocah ganteng, kamu pinter kamu ya. Nanti rajin ngajinya, rajin sekolahnya ya nak ya. Ya. Kamu nanti jadi pengusaha sukses. Pengen punya pondok enggak kamu? Pengen. Milih di punya perusahaan sama punya pondok pesantren, pilih mana? Pondok pesantren. Yo, krungu Kang Manto. Ya naik ono bakat dadi kiai iki. Pengen punya pondok pesantren. Bener kamu. Bisa usaha, bisa duwe pondok pesantren. Masya Allah, keren kamu. Ya? Ya. Cocok namamu Sultan. Kamu minta sarung mangga lagi enggak? Minta. Oh ya, saya ngomong sarung mangga, sarungnya papa saya. Sarung cap mangga, sarungnya papa saya. Sama istri barunya. Enggak. Kamu sendiri yang ngomong kok apa itu gak roh. Dah ini sayang nggih. Ini sarungnya cap mangga. Sarungnya cap mangga. Sarungnya Abah Anza. Sarungnya Abah Anza. Kamu minta duit apa enggak? Minta. Minta siapa? Minta Abah. Ijoli kok. Minta berapa? 500. Duh. Setora ngeji loro telu papat karek papat gak apa-apa sing satu 10.000-an gelem ora gelem ji loro telu papat limo enam tuwolu songo 10 500 buke apa duitnya didamel apa duitnya jajan. Ya wis gak apa-apa wis anak sultan kok. No. Ya wis kono wis. Ngono. Pinter ya kamu yang ngajinya pinter ya. Ganteng kamu Masya Allah. Pinter cerdas cah iki insyaallah ora kaya pakane. Pakane rontok mbliyeng. Kaken narkoba. Mbliyeng. Delok mripate ngene-ngene. Iki nanggonku genane tak tambani tak culeki siji-siji ngene. Meh waras pesan alhamdulillah. Iki saksine surur iki. Waras wis anggenane. Maulid tak cekok ing ngombe iki awake kaku kabeh. Meh ditekani malaikat Izrail wis anu. Waras bareng wis anu ya. Kumat maneh bojone tak takoni. Pak Manto kumat maneh? Nggih, penonggonku tak tabokane aku. Alhamdulillah subhanallah. Kula seneng gojekan kalih derek-derek ngeten iki masyaallah. Lha iki wis jam 10:30 sing ora rampung-rampung. Nomor telu, ayo nih ibu-ibu, wong Jeporo kan Ratu Kali Nyamat. Ayo siapa sing isong gendeng Jawa, ayo. Ayo nyinden. Ayo, kok tak kei. Sarung ngambil duit, ayo kui gak apa-apa, nggih. Ayo, nyinden. Tembang Jawa maksudnya. Ayo sampean, nggih, mriki. Nah, iki ketoknya mantan sinden iki. Ayo. Eta pokoke nek selawatan wis akeh kok. Ayo tem mriku mawon, mboten napa-napa, nggih. Amit. Pun asmane sinten? Ayo jal salam riyen, nggih. Ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Perkenalkan nama saya Ibu Sri Wahyuni dari Senenan. Sri Wahyuni, daleme pundi? Senenan. Senenan. Duh, Senenan nggone ukir-ukiran kono kae. Nggih. Rombongan mriki. Kalih putra. Oh, kalih putra. Okay. Saged nembang Jawa? Insyaallah. Insyaallah, ayo wong Jawa kok ora apa-apa to. Para wali dakwah Islam yang nganggo tembang Jawa kok seneng aku. Ayo monggo, ndang. Suarane elek kok. Aku ora pengin ngerti suarane api apa elek. Wong bocah gek mengkae rumangsaku elek tiba yo apik kok. Suara kula bareng niki yo elek Bu asline sakingane aku kepedean wonge. Ayo, nggih, ayo. Yen ing tawang ana lintang cah ayu, aku ngrungokke tekamu.
yening tawang ono lintang cahayu penaku. Mboten napa-napa, mboten napa-napa seneng sing penting kan saged. Selawatan wae. Nggih, selawatan. Biasane nderek taun nderek tibaan napa mboten? Nggih, insyaallah. Nah, tibaan mawon, aku kangen lagu tibaane wong gek biyen-biyen. Ya Rabbi sholli ya Rasulullah sing lagu tibaan. Ayo Bu, ayo nggih. Ya Rabbi sholli ala sayyidina Muhammad salatan turaghibu wa tunasitu wa tuhammisu bihati hatil ikhya wa ila itinil islam. Oh niku sholawat napa niku? Sholawat napa namik? Sholawat ihya. Eh ya wes pokoknya jangan eneng ihya kok. Sholawat anah dia gitu bu nggih. Gempon, ini tak paringi sarung. Nah, alhamdulillah. Pak Manto, satu sewu. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ini Pak Manto yang maringi. Kejenengan gak? Gak aku. Purun voucher umroh apa mboten? Purun, insya Allah badhe kisah. Badhe kisah? Iya. Derek lewat sutra. Insya Allah gak bah. Nah, nek derek sutra tak paringi keringanan. Tiang kalik bah, kalik. Yo, tak kei loro vouchernya. Amin, ya Allah. Rong yutonan. Amin. Ayo, terima kasih Sutra. Terima kasih Sutra. Nah. Semoga sukses selalu. Nah, semoga sukses selalu. Dengan aja kita, bah. Insya Allah tak dengar nih. Bulan ngajeng, insya Allah bulan ngajeng. Gih, melu Sutra yo. Amin, insya Allah. Nah, ini matur suwun Pak Manto. Matur suwun Pak Manto. Nah, ini sarung mangga. Sarung mangga, sarungnya Abah Hamzah. Ndak sarung mangga, ndak bahaya ta? Bahaya. 2024 enggak pakai sarung mangga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nomor 3, wa husni ibadatika. Nyuwun dateng Gusti Allah pinter manut kanthi sae. Soale wong manut niku ana sing sae, ana sing ora patek sae. Bu. Wis to malah do ngingeti iki. Iki terakhir iki rungokno. Podo-podo manut niku wonten sing sae, wonten sing mboten patek sae. Ana wong wedok iki karo bojone manut, gek manute apik. Tapi ana sing manute ora patek apik. Sing manute apik niku, "Dek, dalem. Wonten apa, Mas? Kok ning Bali ngono?" Ya moro. "Oh, nyuwun dipun damelaken kopi, inggih pun rantos sekedap." Manut tenan kuwi, ya ikhlas karo mesem. Ana sing diceluk, "Bu, ngapa tak bengak-bengak celak-celok eneng apa, eneng emang ya moro, tapi ambek nambene lincip." Enten apa mboten sing ngoten niku? Enten, iki wonge kudunge putih. Ya moro diceluk bojone iki ya moro, tapi ambek lambene lincip. Lho ana lho wong manut karo Gusti Allah iki manute tenanan. Janji krungu Allahu Akbar. Semangat manute tenanan tapi ya ono krungu ngono ki udan ya ora mangkat ora mangkat ya ora penak karo tangga ya mangkat tapi modele ya ngono kuwi paham napa mboten lah muga-muga kula sampean niki manute sae dateng Gusti pun kula nyuwun pangapunten sanget mboten saged sempurna ngajine lha niki lho wis jam 10:30 gek niki wau kedangon ten lebete niku lho Bu akan pota-poto, saya ini uang dikongkon poto rumang sana uang dijak poto, aku ora kesel rumang sana uang uang lambe penak-penak ini, dikong celemel, kan gini kesel asli ini, tapi aku yang ngempet ngunuhi ini era gelem jari ini sombong dalem alah ini saya njaluk dongo maneh bayar pun Bu didongake sarang-sarang insya Allah nge? Didongake sarang-sarang Bu didongake sarang-sarang nggih pun hajate napa mawon jenengan diijabahi dening Gusti Allah sing ikhlas sing mantep sing yakin kula mesake sing ten mriko ngrantos mohon dangu nggih pangapunten sanget matur suwun Pak Manto niki kula langsung soale yo wis 10:30 ngapunten sanget sedayanipun matur suwun para undangan sedaya Pak Kapolsek Bandan Ramil terima kasih matur suwun bos-bos
Sedaya matur suwun. Kiai-kiai nyuwun pangapunten kula ngajine gojekan kali jamaah. Nyuwun ngapunten wis muga-muga maslahah manfaah barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin allahumma shalli 'ala sayyidina muhammadin wa 'ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala wa li sahbati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma allahumma tsabbit imanana nawwir qulubana wa sallimna fid dini wad dunya wal akhirah allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu 'uyubana fasturha wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha kafa bika waliya wa kafa bika nashira allahumma barik lana fi sya'ban wa ballighna ramadan wa ballighna ramadan wa ballighna ramadan bi rahmatin minka wa maghfirati wa ridwan يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا دائم الاحزان يا محول الاحوال حول الاحوال الى احسن الاحوال بحولك وقوتك يا عزيز المتعال ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو اهله بفضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Matur suwun pinamili nyuwun pangapunten kalepatan kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafa'ana bihi wa bi ulumihi fitaraini amin ya rabbal alamin. Masyarul hadirin rahimakumullah. Mekaten sedaya acara dalu punika sampun kalampah. Kanthi sae sing